Sejuk banget ya waniraan. Oh. Anyes inis. Wih, HP ku anyar. Ben gawe cah tongkrongan ketak pamerane HP ku sing anyar. Cantang kok kayak temenah. Halo. Ye, ngerti ora? HP ku anyar ye. Apa anyar po? Anyar ye. Delok. Alah, kaya ngono disombongke. Aku yang duwe iki. Lah, HP telok bakar mau dipamerke ah. Aku yang duwe iki. Ya bener HP-mu anyar, tapi kan ra ono lambange kaya ngene iki to. Nggih. Ulah kerek-kerek kabeh koyo. HP rongsokan kono dipamerke, sok laga-lagaan bae. Bang pamer. Lah kerek kok tuasno kok pamer. Lagi malah kepriwe malah HP ku malah ngeblank ki. Ulah kerek kok.